Satu kinumatan mboten medal menika lumampahi wonten ing dinten Minggu pletikipun sura kaping kang 13 wulanipun Oktober warsa 2023 kita samangga saking keluarga besar Raga Sami Putra katinggalan budi dawuh wonten kawasan Desa Meduk khususipun kagem RT 05 RW 01 ngaduluih Kediri. Wonten medal menika kisah menika kadya jatah saguran generasi pemuda RT 5 RW 1 dan ini kantoran kesumpa saking Bapak Kepala Desa juga saking Bapak Perangkat Dusun segenap panitia saking tim keamanan kesumpa saking Bapak Kapolsek Bapak Koramil kita samarga saking keluarga besar Raga Sami Putra kantoran matur sembah nuwun sanget ika semenang juga yung pagelaran wonten ing medal menika mungkin-mungkin pagelaran wonten ing medal menika saketo ngantos paripurnanipun pagelaran yang beriki kalau selaku wakil keluarga besar Raga Sami Putra berpilih wonten ngeledak kladu ing atur utahi tumang suwi kalau nyuwun pakapunten ingkang tanpa pepindhan kusuwi kagem masyarakat kawasan Meduk Ngadiluih Kediri demi kita samarga nyuwun donga pangestu
Ugi agen pun tining porok kadang putra ngatur panglipur kang saketo pinanggih rahayu kalis saking sami kolong atas titipun anipun pangkeder. Roko sami putra ngaturaken. Nuwun. Nuwun. Kita
tresno rokoe tresno sing satenane kabeh wis tak Rokoe, sayang aku ikhlas terima dadi sing keloro nadyan apa rasa tresno sing
putraku si Ande, Ande Lumot tumuruno ono putri kang ngunggah-ngunggahi putrine sing ayu rupane klething ijo kuwi kang dadi asmane dosipu kula mboten purun dosipu kula mboten mudhun plating ijo sisane wong bakul bakso putraku si ande ande lumot tumuruno ana putri kang ngunggah-ngunggahi putri dosipu kula mboten purun dosipu kula mboten mudhun plating abang sisane si yuyu kakang putraku si ande ande putri kang ngunggah-ngunggahi putrine sing Allah rupane klething kuning kuwi kang dadi asmane dosipu kula derek urun dosipu kula badhe mudhun senadyan ala iku putri kang kula suwun gere putraku piye bu si ande ande dosipu kula mboten purun dosipu kula mboten purun plating abang sisane wong bakul jenang putraku si ande ande putrine sing ayu rupane klething biru iku kang dadi asmane dosipu kula mboten purun dosipu kula mboten mudhun plating biru sisane wong bakul tamu cemarang gambiran
EKT Cijen Jaya Polos Enggal kondor neng papan dulu muta dereke yoger. Enggal kondor neng papan dulu muta dereke yoger. Tak dereke enggal kondor neng papan dulu. Roko Sapoyo Putro